dicuplekke gambyonge sithik ya Mak. Dicuplekke sithik. Pundutan sing nimbali awak dulure kata apa mek sapa ngono lah nggih kok nek kawayangan ngeten iki kan sinten-sinten kula dadekke sedulur supados kula saged mampir njaluk madang kan ngaten iki kan iso njaluk mampir njaluk madang lah kula nggih dilalah matur sembah nuwun lah sampun ping kathah niku ditimbali wonten Ponorogo mriki. Ora mung pisan iki ya. Remen. Nggih. Bola bali ya. Bola bali bola. Iki ra anu to ana acarane ra kejaba sedekah bumi syukurane kanca-kanca sing padha makarya ana negara liya ya iki Korea Selatan. Saking Korea kula wau nggih tanglet luar biasa piantunipun nggih kathah sing remen anu nggih pados upo nopo nggih mencari makan ya nyambut tegese boro nyambut gawe ning negara liya boro nyambut gawe mencari makan ning negara liya nggih leres niku nggih sami mawon tiang Jawi tiang Ponorogo itu yang di Sulawesi juga banyak di Kalimantan juga banyak besok saya juga ke Kalimantan itu tempat dulur-dulur Ponorogo juga Kalimantan di besok di Samarinda karo sapa kali Pak Kangko dalange Kangko nggih dika nggih sedulur-sedulur Ponorogo di Jakarta juga sedulur Ponorogo banyak lah di Korea juga puluhan orang yang bekerja di Korea itu berarti orang sini itu bekerja keras ya Romo pernah nyinten Korea sampe udah aja ngejak kula ayo saring-saring ten Korea ning ragate onten boten ya engko nek saling sing undang wong ning Korea nek undang kan pada rekreasi malah entek-enteki duit wong iki boros ora jam lah mau jarene kekasihku kekasih ra modal ya padha Saksupun yo ning Korea jalan-jalan ngono syukur-syukur ono sik nanggap wayang ngono ta Romo nggih turi putih napa niki ya boten giat-giati kula lho Romo Romo niku PR sok kathah ngene kangge kula niku PR oke ora apa lah jenengan GKPA lho penak ya coba ya mungkin turi putih sebenarnya nadane sampean ora ora ganggu dereng sih nembe niki cobi-cobi nggih semira ora turi putih yuk suwi menton agama turi putih turi putih turi putih ya cekane kakak iki Cak sama
ya. Lele bawa krim putih sepiro. Teri putih, ditandur ning pinggir sungai. Cara tiba nyamplung, mbok kira kembange apa? Bener ora? Nggih, ten Jogja dereng anu. Kembang mati, kembang mati dironce-ronce. Elisa wong merahati, apa wis ana sing duwe, apa wis ana sing duwe. Wis aja kok tingking iso dhewe aku. Niki modele kembang-kembangan ngaten. Turi-turi terus kembang-kembang. Iya. Ngarang kembang. Lo cobi nggih. Kembang sing marai gatel. Mbak ditakoni to, apa tusane sing duwe ya. Iya. Nah iki arep kembang sing marai gatel. Kembang rame, agawe gendel awake. Aku wis ana sing duwe, mergo wis dijodohne, mergo wis dijodohne. Deng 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 deng. Rasido nek ngono. Piye? Lah usah nek dijodohne kok. Lho, dijodohke kan kudu ngono janur milengku. Kenapa bebas haram? Kembang pepe mekare sore. Masih ana sing ngarepke, muga sesuk ben dibatalke. Muga sok ben dibatalke. Kaya dongane elek to mo. Iki aku sing nglayu Elisa tenan. Adol-adol dongane elek ngono. Dibatalke. Milih kembang apa mau? Bar iki kembang apa? Ya kembang jambe no. Jambe. Kan jambe, apa ya jambe? Kembang jambe, kembang jambe, kembang jambe mayang senange. Pak Sukoyo ngarepake ning aku milih liyane wae. Aku milih liyane wae. Ora sik beneng karo aku. Ya. Lah mau ajak. Lah mau jak ning Korea ora ana modale. Nek ana duite di DPC ki ayo ning Kembang dele prongson wadahe yen kowe golek liyane muga entuk gondrong rambute gondrong ki. Kok kaya kenal. Lah aku yang kudu karo sing gondrong. Ya napa kula wangune nggih gawe sing gondrong, Pak. kembang dele. Hah? Kula nggih kembang dele. Iya. Kembang dele, kembang dele, kembang dele berusaha wadai. Senadyan gondrong rambute, neng ora karo delangi, kaya ora ana liyane. Deng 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 deng. Oh, gondrong ning ora ning kene lho. Lah ya kok gondrong emang cuma situ. Oke. Kembang gedang ontong senenge yen kowe nampe dalange oleh duduk 6 anake. Ngomong ki dongane ya ampun ngaten jenengan niku dalang pratine kathah ampun ngaten kan kula entuk dudur 6 anake tenan piye. Ya apa kira ora gelem. Hah? Monggo bakul tebu wis sugih lho. Bakul tebu? Heeh. Sugih? Heeh. Ayo ndelok saya. Nek kira-kira aku remen seneng, dikatanya kalau cinta itu jatuh dari motor turun ke hati. Tintingane colok Mas. Niki kula nyaket mriko Romo. Sembarang kowe nyedak aku ya kena aku ngerti atimu kok. Hah? Roh Mas Mira. Loh, kula kok nyaket lho niki. Hatiku kuning tahyane mat para
pripun kula le? Kakang Paduka. Kok musik iki. Pripun? Pun caket niki. Kula lek diajari jenengan kan nggih guru tembang to. Duh, Kakang Paduka. Saiki kowe mangsulana kaya dene candrane ketoprak jaman semono kok kae. Oh nggih, niki ketoprak Iki apa? wong wadon kuwi tresna karo aku. Oh nggih. Dadi selagamu pasoyanmu kudu madhep marang aku nandhaki yen kowe gandrung karo aku opo Oh ngerti. Kula dados mandhet ngaten. diambung dhisik salah. Diambung nopo? Diambung napa Romo? Iki aku ki didepek durung kok andang tenan. Lho ana tata sarane to ketoprak kuwi nek kampane penontone saka kono. Nggih. Kok upama arep pengsen sing lanang Nggih. kudu ditutup saka kowe saka kanan nang ora ketara. Oh ngaten. Kuwi berkesan yen to kowe tenanan kaya nyedak ning TV-nipun Kakang. Oh ngaten nggih. Bisa. Kok kula deg-degan nggih Kakang Mas. Apa ndredeg kowe? Lah nggih to, kula niku namung kajek sakmenten mawon perbawane panjenengan niku pun ndadosaken gemeter ati kula. Bener. Kuwi nandhake ana rasa kowe marang aku. Oh ngaten. Iki rak kundutan diwene ketoprak sithik ora ketang gandrungan iki. Oh nggih. Coba kaya ngopo? Duh Kakang Paduka. Duh Kakang Paduka punden. Ayo Pak. Mami. Si Tanjung. Kakang Tresnaku tanpa marang kowe kok benar. semanten ugi kula Kakang. Liringing netamu kaya-kaya nggugah atiku sing turu sebab aku uripku ki rumangsa subong sepi tanpa sliramu kok omongan iki. Sasampunipun wonten kula dados Rumangsa ana isine kasat kegugah rasa asmaraku bangkit tresnaku marang kowe kok omongan iki. sak temokan lho iki. Gitu nggih. Ora dadi apa Elisa. Aku saya gegeten nyawaku kok tak ulu-ulu iki. Niki lajeng pripun Kakang Mas kula diajari. Nyanyi pucane ingsun abang lo landemu Suwatan panjenengan dados saking sing semanten kula. Nggih tegesipun mesti kane mangsa dunya kaya dhewe nggih Kakang. wis dicalak bojo Dereng. Kula wis kala pitaken panjenengan saestu. stok si posik ketoprakan sesuatu. Nggih mandeg nggih. Nek diteruske gak capek. Cakepane utek kok iki. Remban lelo-lelo mekane. Heh? Remban lelo-lelo, Pak. Sunan bangsa pun lelo turut ono prangko Semanten ibu menawi nggih saged saklawase anggen kita tresna winastan nggih. Budutan ketoprak saking Korea dimulajengaken Pak ngantos diajari Sri Tanjung setuju? Setuju? Nggih ampun wonten mriki to Kakang Mas. Ya nasi Tanjung aku yang medhon iki. Nah, nggih niku langkung sae nggih. Mandhap mawon nggih. Nggih. Monggo Kakang Mas kula dherekake. Gareng kon dalang. Gareng dalang. Gareng dalang. Dalange Gareng. Nggih gareng dadi anggo narator gareng. Niki lho Pak nggih. Gareng. Monggo Kakang Mas. Guna Santo Gareng Leren nek ngerokok ono. Jano.
Kebul iki nyambut gawe kok kok ngrokak-ngrokok. Dan Mas, Heh, kula bantu. semua pundi kan? Kali ini aku urung trimo, kali nembang mau urung trimo. Kangge selesai pundi nggih? Sik coklat napa sik cemeng? Iya iya. Sik cemeng nggih. Iya. Nggih. Ini kabusnya dereng kula kumbah iki, Pak. Hari saya jangan menit. Pengen tak kandani kene. Wong krek garwane to. Tunggu kono to. Nah ngene. Maju. Maju ini. Maju. Terus maju kowe ndemok pundakku. Lah aku ngene kuwi ngelorong. Ya rampung. Aduh yai putrane ingsun apa dong lambemu kepranan hatiku mesti koneng mosat buku putih terus satu dulu Supportno aku kursi. Supportno kursi. Kursi ini kursi sing digawe lembu lho. Iki kok kursi ini kursi digawe lembu kae ora kok kursi kuwi digawe apa? Sonan bangsa olewa Sentres aku kowe kok ora ngerti. Anjir. Dunya praktek terus aku marang kowe. Aku bisa karo kowe kok ora ngerti. Guna santo lungguh ono kesel e. Lajo ning dhuwur sing ono dhuwur ki aku kowe ngerti. Kowe tak gabuk dadi emban karo Guna Santo. Ono. Mriki napa mriko? Ono manut karo waktu dadi pokok ra peneran. Dapurku loro. Mbang karo Guna Santo. Guna Santo iki Temenggung Sukodana. Guna Santo kalih Mbang. iki danane siji kok dapukane loro. Maksud iki dana iki. Lah iki danane siji kok dapukane loro. Ya ora dadi opo to. tambatan rek. Tadi sak pangku Mas ini. Tidak tuwa kewilangan dulu. Niki ampun ngomong-ngomong Pak. Bukan aku. Angine banter mengke malah kaya wong singsot Mas. Pun mangapun. Bang, kowe dadi Pak Sesen tresnane si Depeksa karo si Tanji. Oh alah ora iso ora ana wong lanang liya. Kowe dadi mbani suaramu beda. Iya Allah. Mbak kanggone ning kono, Guna Santo kanggone ning kono. Dan wis disini Sang Prabu Siladikromo ngono aku dijodokke karo si Tanji. Inci. Guna Santo. Dawuh Gusti. Kowe dadi pasukses. Lho iki wis dijodokke karo Sang Prabu Siladikromo. Wis kaken aku karo si Tanji. Terus makaten. Ya toh? Inji seksine kowe. Leres. Duh Kakang. Murti Pandhawa cakap.
Prasetyo kulo Kakang Mas. Melayu. Waktunya 10 menit nanti 15 menit ya. Persis. Ojo nangis ya, lumayan nangis. Hei, kowe sing bayari aku. Ngerti? Apa kowe cemburu arisan sedaku? Melayu. Negara surat belum kelayan korong oleh Sokoro sore kemaritan sore ora sukma kali pati pulang kosa dan dulu telah kosa dan sang Prabu Silat Bromo perintah pungkakak supaya golek mas telok lekong gumbol pengelung turut sebarang pucuk gunung sebaya kebukuran Ya Kakang Mas aja. Kisah sakit mrene. Ajeng ninggakake menika dawuhipun. sik kamu ngomong sudah cetha Kula trima basa Jawa Kakang Mas. berkata ya aku timbalan sang Prabu Silat Bromo supaya golek wujuding mas lempeng gumbol telung mapan pucuking gunung Semeru kanggo pusadaning kawula ing Sukodara. Isih. Kula tak jaluk ilaniran madyanto aku lampu tenan. Dilan opo kakang sawetara ninggalke patiyangan. Kula santo. Nuwun katimbang dhewe. Yen tak aku bakal nindakake pakar tuju marang pucuking gunung Semeru. Kowe kudu sembadha jaga marang dapat. Wis tak temen pengen tak dawuh. Yen pangantira cacape karo kempuke marangku. Itu iki. Ngomongmu titik-titik bayar mularang. Wis tak kedawuh Paduka. Bang. Kanjeng. Ngene lho. Kakang Mas. Napa nggih panjenengan saged ninggalaken kula Kakang Mas saestu menika? Sawetara tak tinggal. Sawetara tak tinggalke ya. Nggih. Kowe ning omah tur dhewe. Dianggurne Ya ora kok dianggur iki ora. Ora kok dianggur iki ya ora. lajeng punika. Apa sing rasa kamu marang aku sih? Lah nggih tresno kula nggih kapang saestu lho nek panjenengan terus nggih ninggalaken kula Mengko nek terus aku arep budal ning Gunung Semeru kok tak tinggali siji ya. napa? Napa niku? Apa, Bang? Nah jenengan kagunganipun apa? Ya, nek mau tak budal marang pucuk Gunung Semeru tadi. Tok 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 tok. Gusti, kula ingkang sowan Gusti. Ya, Sawetawis kula janji wonten ing Taman Kabupaten. Kan jenenge sapa? Tanjung. Jadi tadi Tanjung. Sri Tanjung dipun gonjak dening Sri Hadi Susilo Tengkleng. Sultan Hadi. Sultan Hadi Wijaya. Sultan Wijaya. Silat Kromo. Tanjung. Piye to? Terus menika Kakang Mas, panjenengan niku terus sampun pirang-pirang jam Tanjung. Kowe tak tinggalke marang pucuk Gunung Semeru ya dene kuwi cidrek Patemboyo, kowe gonjak marang Prabu Silat Gomo. Kowe iki tak Omahmu tau kon. Jarine tresno marang kuwi dene iki kowe gonjak marang. Usahakan kalian kula Kakang Mas. Napa panjenengan ingkang kula pesen metu minta sadar. Kowe iki damel Prabu Silat Gomo. Iki ana pusaka.
tindaku ibu sosek geng kaya ndak rasu. Kene pusakane gede. Ayo pamune saka budumu tanpa gundhunge dadi umat. Aja malah tiba ngono kuwi. Ampun kasar-kasar. Menawi kersaken kok kula mawon. Kanjeng, aku ibu sapa? Yen to pancen darahmu Gondowangi, kowe ora nyimpang sepandring kau papat. Ning yen to darahmu Gondarus ateges kowe nyimpang Gondar sang Prabu Sladibrata. Menawi pati kula ingkang panjenengan kersakaken sumangga kula boten. Yo, Dara Putri, ampun pecah Dara Putri. Oh, lanangan daduk. Ampun pecah Dara Putri. Carane uripne rene iki kok. Ambung lu. Dureke. Dureke. Ambuku ki apa gek wangi po mambu bacen ngono lho. Monggo ra panjenengan ampunipun wangi. Tetela panjenengan menika mboten tumindak sedhek Dara Putri. Ingkang menika panjenengan nggone wonten ing bebener. Kula suwun tajam ditemui waluya. Waluya temang jati. Kesamane Dara. Kita pun protam awit anggaran mepet ketoprak bubar. Lah. Ya kuwi syarat Mas iki pundutane kanca-kanca saka Korea. Jadi wis kursine dokno. Lah terus mau digowo tekan iki kok asine. Yo hidupe to. Tiwasi ewo larang-larang. Amit nyun sewu pangapunten kula durake sugih rezeki ya, Bu. Nggih, amin. Aku mau bengi rak ngipi to, Mas. Jam pinten, Mo? Aku rak ditresnani karo wong tuaku. Oh, nggih. Wong tuaku jenenge Muhammad Gus Muhammad Soleh. Oh, nggih. Tapi almarhum. Nggih, nyimpi-nyimpinipun anggenipun nyimpen atus pundi? Yo aku ngipi petuk bapakku ngene. Tetap kompak, makanipun, nada taudan tidak mengurangi semangatnya anggone nonton wayang. Ning kuyung dulur-dulur sing ana perantaran niku Nggih, Korea. Korea. Nah, tegese mriko sing ragat mriki sing melaksanakan Nggih. bareng-bareng kanggo kabersihaning randu ya, Nduk ya. Betul. Didongake warga masyarakat mriki sehat, Sehat, panjang sama-sama. umur, kathah rezeki, slamet donya akhirat. Amin. Ngerandu. M Ngera kalih ndu. heeh. Ngeran Ngerandu. Ngera karo ndu. persuku kata apa perhuruf? Lha niku lho, ngera kalih Ngera. ndu. Ngeran. Ngera ndu. Ngera kuwi ngeramekke kampung halamane kanca-kanca TKI sing ana Korea pinangka bentuk sedekahe lan melu ndarbeni kampung halamane. Ngeran. Ngera. Ndu Duit ora sepiro, ora digawe abot, ora digawe angel, mergo kekompakane guyub rukune warga Bala ngrandu kaleksanan sak kabehe kanthi gampang. Tepuk tangan kanggo Bala ngrandu. Ngoten niku wae, niku ngrandu. Ya, Nduk, kowe kaumane, Nduk. Kauman. kacamatane. Kecamatan nggih, Kauman. K. K ini seperhuruf apa per Manuk. Nggih. K. Mugi-mugi kasembatan anggenipun wonten pangajeng-ajengan harapan ingkang dipun harapaken saged kasembatan. Terlaksana. Nah. K. Terus Terus paringi umur sing dawa. Sedaya sing TKI wonten Korea paringi umur sing dawa. kuwi U. M apa ya? M ya prai. Uduh, M. Memayu hayuning bawon. Apa-apa? M mugi-mugi ndadosaken berkah katur sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing Balai Desa Ngrandu menika. Man. Aman, tertib kabeh sedaya warga sayuk rukun anggenipun paring
pambiyantu saged nglaksanakaken ringgit wajucal dalu menika. Dhewe cahaya. Nentremaken manah ingkang saged mirsani midhangetaken ringgit wajucal dadosaken berkah-berkah. Luar biasa. Wis cantik, cerdas, pinter, Ya, hebat. kira-kira. Ora kira-kira wong iki kabeh donga apik. Donga, Kanggo ya. Randu mriki. Randu sampun mo, kauman ugi sampun mo. Iki ana pundutan lagu Mas. Menapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitane andere sempenge Kuwi ceritane sinden undian. oh Lagu. Sowan menyang kutha gedhe. Sowan ning kutha gedhe tegese kutha Jakarta. Oh nek gedhe iki Jakarta mo. Ora kok ngono kuwi ning sejarah sing ora kena tak critakake. Wah, kok kabeh kok penuh dengan histori. Lah iya kok mancine ngono kok. Dadi ana sinden sing lunga ning kutha gedhe kutha Jakarta. Kirunjak dene wujuding priya kang bagus terus di Raja Brana. Pokok bawa sak langgame iki sing ngripta Mbah Haji Sukron Suwondo. Kok kono sing duwe cerita. Lho, ceritane cerita saka kuwi. Terus digawe karo Mbah Sukron Suwondo. Niku jam pinten ketemu nih. Ketemu jam pinten. Jenengan kali Mbah Sukron jam pinten ketemu. Nah, iki ora ngerti iki sakit. Ceritane yo ngono kuwi kok. Kepancen ngoten niku. Yayine saka kutha Blitar. Manut Oh saking kita. manut dalangin, Bro, manut dalangin. Nek slamet manut dalangin. Benderan reska yon selendang kuning Anu. saking Ning sing kakung wis kemekaing prasta. Sing kakungipun. Sing putri wae asmane sinten, Pak? Gah ono. Ribut. Suara kurang bremana ning wasesa mumro angumro marang bendoro dia Sulestya pijet nincangake alis Enanu. terus tresno sesidemah. Yo, kita
Thank you.